Mas Gareng. Nggih. Kula mboten sah dites perkara pikiran perkara omongan. Tak tes apa kowe meteng kowe tak tes ya. Wong ki sing diasahi ati nek sura ngene iki. Oke, Mas. Kowe arepe nglakoni apa wae, wong urip kuwi gampang. Ning sing angel kuwi piye supaya iso nata urip. Lah iki lho. Urip ditata barang nek klitik. Lho nggih no, Mas. Nggih, Mas. Wong urip iki gampang, urip enek sing menehi, ning nata urip kan angel. Iya, Mas. Iki lho. Ati, Mas. Piye carane nata urip piye? Iya, uripmu arep piye obah apa wae, uripku mesti iso. Ngerti apa sing mbok lakoni, Mas. Tenan. Lho, keplasing pengangen-angen, keplasing cipta. leresipun ngoten. Oh. Ngono. Lah nek niki tuwane tuwa zong to, Mas. Mek tua-tua anu to. Lho kopong Mas niku. Oke. Iso kakange dikopong-kopong. Kowe ngerti apa sing tak lakoni? Sing mbok lakoni apa, sing tak rasake apa, aku mesti iso. Alah. Sing tak lakoni. Sing tak lakoni. Sing mbok lakoni aku iso ngrasake. Oke. Seksi panjenengan, Mas. Lho iya, Mboten pamer, mboten sombong kula, Mas. spiritual lho iki. Nek omong teh sesuk kon dadi jurkam kono. Mas aku mesti omong pasucang to. Wis, Wis. aku tak rono. Aduh. Sing tak lakoni kowe Sik, engko dikira aku wong sombong. Wong klitik ora nyawang. Ini jare bukan tasmu ki. Kowe ora nyawang, Dik. Panggung solaran tok yang niki jane. Kowe arep nglakoni apa wae, yen aku ki ming krana rasa, Mas. Top ngene wae wis. Aku ki wis Gua ditutup. Yes, Wis. Ini lak jujur aku. malah apik kuwi timbang dasmu kok. Kuwi adae suwale peniti lho kuwi eling ku. Ora barokah. Sing tak lakoni kowe Ngerti. ayo cepet ya. Ya, Aku nyapa? kuwi nyekel gunungane wayang. Wo, iki titis iki. Cepet neh. Sik. Wis, Sik. yang cak-cak pikir aku wis kadung pening lho. Ayo aku nyekel. Kowe nyekel tase sinden. Lho. Terakhir kowe nek pengen ora percaya, wis to, apa sing mbok cekel? Apa? Kowe nyekel panguripane wong urip banyu. Ya ora? Kowe aja ming tekokmu ming gunungan tas terus banyu. Kowe deloken sinden sisih lor nomor 2 sing lemu kuwi. Bengi iki katoke apa roh aku. Weh, titis tenan berarti. Ayo. Tekono katoke apa? Nek jujur berarti bener. Piye jajali, Iya kuwi. Kowe kok mek omong. Kok ya pinter ta? Alah. Ngono kok larang. Kuwi kluthuk. Ya, Mas. Piye klinik piye? Klinik piye? Klinik piye? Kuwi kan kluthuk ta? Nggih no. Sing mok tes. Ndak, jantung klinik piye? Lho, piye Mas? Rasa Mas iki. Klinik piye, rasa. Klitik cara anune kowe mau muni piye ki, Mong? Loh, nyekel gunungan yo ngerti. Ero. Nyekel tas yo ngerti. Nyekel ngombe yo ngerti. Kuwi kan kluthuk ta? Lah, alah kowe iki ta. Napa? Tak wongi, Mas. Sampeyan gumun ra? Gumun. Lho, iya. Tapi Mong. aja gumun, Mas. Ora nyawang apa-apa Lah. kok, tapi iso. Aja gumun, Mas Gareng. Iki nggon nitis bak-bakan ati lho. Iki golekane angel lho. Lah, sing ngomong golekane angel sapa? Ilmu seperti ini srawungmu mripate surat merah. Ilmu apa? Ilmu apa? Ilmu lho, Tuk. Lah, tak tutupi sirahku nyekel gunungan iso. Nyekel tase sinden ngerti. Nyekel banyu aku yo ngrasake. Ndoro lho, aku Kowe pengen iki bukti, ditutupi bukti masamu semrawang. Ora ketok lho kuwi. Ora ketok wong aku mau ning mburi mbok omongi kuwi kok. Apa? Wis mbok omongi mau. Pertama nyekel gunungan ngono. Kedua tas. Wong mau ya wirawiri terus terakhir banyu putih lho mau ngono. Aku mbok omongi no. Kan aku tak mudun dulu ya, Mas. Aku Iki malah ngisi-ngisini kancane. aku kadung percaya lho, kadung percaya kowe iki pinter lho. Iso lho kowe iki. Iso ngapusi wong, wis mbok omongi. Aku meh pengen takon lho, aku nyekel apa? Ngono tak kira kowe ro. Ngapusi awake, kowe jeneng ngene ngapusi wong akeh. Iya no. Ono ning mburi diomongi Mas Gareng. Wis Masa? temui nyapu to dadak omong. Layak kowe ra percaya. Wis sing penting sukses no. Sukses sing ngapusi wong akeh dosa kowe. Kowe aja sok ngono kuwi. Aku kok potong 200. Ya. Sing tak pangan duwe ra halal iki. Lah lambe kok kemresik kok. Karar. Mau mak nek bisa Mas. Ngene lho, mau nek ngene lho. Halo, engko nggih banyu lan iki ya, ngono lho. Nggih banyu lan iki engko pertama gunungan. Wis to. Sing keri ya banyu ngono ya. Kedua tas terus ketiga banyu putih. Iya, ero aku kuwi. Aja mbleset engko isin aku ngono. Ya ngono kok dipamer-pamerne terus Mego ndek ngikir. ora cetha tak goleke kanca. Ayo sik.
Lek kepinteran pedhot Mas aku, Mas. Wong kowe sik arep ngetokne. Lho iya lho. Oh iya. Oke, tak tahu ya. Apa kowe? Nyambut gawe oleh. Ha. Neng kamu tidak boleh membohongi publik ngene iki. Oh ngono ya. Dosa ngene iki. Nyakiti ya. Menyakiti. Ngene dikiroi salah kowe. Nggih. Dosa gede. Ayo demi kesuksesan to, Mas. Sukses. Kuwi pembodohan generasi. Pembodohan. Ngono. Iki apa sing ndelok mahasiswa-mahasiswi ini. Sorry, Bahaya. sorry, Win lho. maaf. Oleh golek dhuwit ning ora oleh ngapusi. Ya. Oleh golek dhuwit yen kuwi hakmu yen duduk hakmu aja. Aku Ngene iki ngapusi wong. aja didagelan apa ya salah to. Ya, tapi ngene iki ngapusi. Dagel tapi yang dagel sing realita. Kasih lho. Ana aja ngene. Iso ya iso ora ya ora lho. Iya iya. Ganteng oleh tapi iki gampang ngapusi. Contohana, Tuk. Contohana iki gampang ngapusi ta? Sapa-sapa diapusi kok iki. Semoga niar kancane. Lek iso ngomong iso, lek ora ora. Ane sampean ki lho piye? Iki masmu lho. Lho, sing arani gendak ya sapa? Gendakmu matamu. Padha lanang. Padha lanang ya dadak iki masmu lho, masmu. Kowe ya iso. Lah, Lho, lek ilmune iki. Tanpa semayanan. Alah. Pedot. Tenan. ya ya apa? Mas aku sing nyekel anu, sing nyekel klitik, nyekel apa ngono. Ya wis Ya, ngono. wis tak nyekel apa? Ya wis jajali. Ilmu kuwi wulan Nek sura. aku mau terah jujur, aku terah ya rada ngapusi sithik. Apa lagi nek padi-padi ku isi. Dadi golek dhuwit iki aja sok ngapusi. Aja ngapusi. Ngene iso iso. Ngene iki mbahwa kadung gumun. Wah, Tiba tibake ngapusi itu. Ya mbah wis kurang Kemayanan. cerdas kok gumun karo wong ngapusi nyapo. Mas aku. Lakono. Iki nyapo ki? Wis borong. Pun. Wis. Wis. Wis borong. Wis. Kowe nyekel botol cilik. Roh ngono lho. Ilmu lho iki. Ayo. Ngene apa? Nek jale. Sik to. Ya apa? Yen iso ngomong iso. Yen ora ya ora. Ya iya. Aja ngapusi. Pisan kasih jajal. Surah. Aku ora semayanan lho karo kowe. Pancen nek ngapusi ra kalah lho, Mas. Kowe dosa. Dosa. Golek duit dosa ngapusi. Iki kok digawa mulih ya dipangano dadi Kok ngene lho, dadi yudun. Anakku ngene iki ndelok ngene iki, oh bapak ngapusi. Iya, iya. Sakne kaya. Ilmune padha ora. Wis borong. Wis ki apa ki jale? Wis borong. Wis. Wis. Pun. Kowe nyekel kresek. Ya ya. Loh. Nah, iki kakangmu contonen. Wong ki lek iso ngomong iso, lek ora. Ya. Mahasiswa iku. Ya ya. Kok iso anu gumun ya Mas Gareng ya? Lho ya. Mahasiswa ki generasi bangsa yang cerdas lho. Roh iki kok iso guyu ya? Ilmu Guyu itu ada dua. Siji lucu, yang kedua terpukau. Terpukau dengan kepandaian. Wah, engko bar iki tak terpukul tenan iki. paling ora ya terkenyeng-kenyeng lah. Ya. Sankas jale. Aja meneh kok pisan kas wong iki tak bedhek kowe. Iki apa ki sing tak cekel? Wis borong. Sik adoh men lho iki. Kowe nyekel rokok. Pisan kas jale, aku nyapa deloken bar iki jale. Wis borong. Wis, ayo nyapa ki. Wis. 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 Wis ngene lah. Lah. Wis. Wis borong. Nah, Wis borong. Wis borong. wis nyapa? Sik, adele. Wis. Apa wis? Kowe nginceng aku. Matane lho ning TV ketok kaya ngono. Goblok. Ora. Kowe iki apa ora nyawang lek ning kono kene. Enek amo layar ning kono lho. Wah kowe ngene iki nak ngene iki aku yo no. Mas golek dhuwit sing kalah ya Mas. Dosa. Ah, Cono kaya Uwin mau aku sih mek karo Milon ya. Elek yo. Sing penting bayar. cale cengol lho kene TV lho kok kinang ngene. Ini tak goleke gandengan, kowe Nggih, aja nyawang panganane. Siap, siap. Ben itu tuh ben ditum kanca-kanca panitia grapyak kowe. Jangan tahu enak ya.